Uise. Waduh. Wah, terus uise. Jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Ndara. Anakku nggih. Anakku wong Cendara, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro. Petro jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun. Ya. Maju rene to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro Kanjeng wonten dawuh sinuwun. Ya, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Adalah Antasena. Apa Pakde? Edan kowe gondrong. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Petro, wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang, Petro. Nggih, terus kersane. Petro kan wonten dawuh. Ada. Ya pancen ngono Petro. Ah nggih. Nyai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos. Edian. Sanjaya lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena, apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi.